Makanya dibutuhkan ulama untuk menjelaskan hikmah-hikmah hukum nopo Islam. Meskipun misalnya kayak sekarang kamu tidak wayo, ya kamu harus tahu seperti itu. Misalnya taruh saja gini, ada satu kampung yang non muslim 500, yang muslim 500. Ini hukum demokratis saja. Ini rungokno tenan, ben para pangeran. Ada satu kampung, misalnya Bedugan sini ya, yang 500 non muslim, yang 500 muslim. Enggak hukum demokrasi, enggak usah pakai hukum perang. Kemudian yang orang kafir 500 itu atau orang fasik atau apa saja yang enggak soleh. Ini papat kabeh. Atau anaknya bojone sitok tapi anaknya aki-aki. Taruh saja misalnya bojone sitok tapi anaknya 10. Berarti 500 kali 10 piro, Mas? Gak iso mesti matematika dene. Piro, Kang? 500 kali 10? 5000. 5000. Sing wong soleh duwe bojo mok sitok, anake mok loro. Piro? 1000. Ini andekan nanti pilkades pakai demokratis yang menang kafir. Gara-gara mayoritas ning perapatan yo kafir, ning dalan-dalan yo kafir karena apa? Mayoritas. Di sini dalam konteks seperti ini orang Islam wajib duwe anak akeh, KB haram. Haram tenan dalam konteks yang gambarannya seperti ini. Makanya Nabi ngendikan أنكحوا الولود الودود فإني مباه بكم الأمم. Cung nak nikah golek cah wedok sing anake wakih. Karena dalam konteks ini kompetisinya mau ndak mau akeh-akehan anak. Janding anak walian. Sing wong Islam anake 10, sing wong kafir anake loro. Ning perapatan ya wong Islam, ning ratan ya wong Islam, sing nganggur ya Islam, sing ngalor ngidul ya. Sehingga kok ning warung itu dibagi wong Islam. Harus saja sing wong kafir ning warung iku loro, sing wong Islam 10. Wah, akhirnya maca selawat ya tenang, ben iki ben masjid, ben iki ben ngaji, tenang ae. Tapi nak walian, sing kafir 20, sing Islam loro, apa ning ndi? Kadose badhe mriko. Kan bingung. Nah, di sini kenapa Nabi itu kadang unik mengatakan, "Cung kowe nak anak sing." Lah saiki wong ora ndelok asal usul hukum, negara wis Islam kabeh anake tetep akeh. Lah akhirnya pengangguran akeh kan. Lah iku jenenge wong sing ora roh usul fikih. Wis ngajine wis ora nganggo usul. Jadi nek nganggo usul fikih konteksnya seperti itu, cara cara pandangnya seperti itu. Mulane الدين عقل ولا دين لمن لا عقل له. Sugih nggih ngoten padha. Kowe kudu wajib sugih. Bandingannya seperti itu. Ada non muslim 500, wong Islam 500. Sing iki sugih, non muslim sugih. Wong Islam buruh, akhirnya jam sholatnya enggak boleh nih. Tapi nak walian sing sugih Islam wajib sholat. Sing ra sholat ra untuk pekerjaan kan bingung kabeh. Jadi makanya di sini ini kadang-kadang Islam itu memperlihatkan sebagian hukum Islam itu dinalar iku mau. Kenapa harta rampasannya orang kafir menjadi halal? Bukan karena ainnya menjadi halal, tetap songko dunia orang kafir haram. Masalahnya kalau dipakai mereka lebih buruk, maka Allah menghalalkan untuk dipakai orang Islam dalam konteks perang, maksudnya rampasan perang. Ojo terus ke nyolong saiki mboten angsal tetep nyolong. Itu tidak fair karena mendapatkannya. Lah saiki nggih sami. Donyane Fir'aun sing dipangan Nabi Musa. Nah, sing dipangan Nabi Musa yo halal karena nanti fungsinya menjadi ibadah. Sing dipangan Fir'aun yo haram mergo fungsine dadi kurang kurang ajar. Wah, kata. Paham ya? Terus sampean ora usah janggal kenapa ada apa tadi? Napa jenenge harta rampasan terus wonten amat. Nggih bojo akeh nggih ngoten sami mawon logikane. Kalau ada lima, empat perempuan dibina orang soleh, berarti Anda membina orang lebih banyak. Bina satu saja baik, apalagi bina empat. Asal mampu loh. Oke. Karena tadi kalau bandingannya empat perempuan dipimpin orang tidak soleh, berarti ada masalisasi orang tidak soleh. Nak dibina orang soleh, berarti ada masalisasi orang soleh. Ya, tapi syaratnya ojo tambah sitok ucul sitok. Lah nah iku ora sido papat, Kang. Tapi secara akal kita tetap tahu kenapa pernah boleh poligami dan sampai sekarang boleh. Soal ra wani nglakoni ora usah ora masalah iku urusan masing-masing. Tapi tahu logikanya, nggih, tahu. Lah hikmah tahu logikanya kayak gak janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai ulama hanya punya kepentingan satu, orang itu tidak janggal dengan nabinya. Kalau bolak-balik matur teng ngaji teng mriki, saya masih ingat betul. Dulu ketika Aa Gym poligami dan akhirnya jatuh, itu sebetulnya nggak masalah karena hanya seorang Aa Gym, itu urusan beliau lah. Nggak masalah urusan masing-masing. Yang menjadi masalah kemudian ada satu. Ada satu media nasional yang terus menyorot tentang jeleknya dan nggak menyebut Aa Gym lagi. Poligami itu buruk, bukti hiperseks, menterlantarkan istri pertama, digugat. Semua penulis begitu. Nah, itu terselip supaya orang janggal dengan poligami. Nah, wis janggal mbek poligami, ben janggal mbek Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita anti. Sebenarnya kalau orang janggal sama Aa Gym pribadi, janggal sama saya, janggal sama Mustafa, itu gak apa-apa. Tapi kalau orang Islam dilatih janggal sama poligami, kemudian janggal sama nabinya. Nah, ulama itu punya tugas supaya memaklumatkan itu bahwa itu rasional. Karena kalau jumlah orang Islam banyak lebih baik, orang soleh banyak lebih baik. Soal kita tidak berani kan urusan, nggak usah poligami, wis wedi bojo apa meneh. Wah, itu tetep wedi nek iku permanen kan iku. Poligami ra poligami tetep wedi. Tapi itu شيء آخر, itu sesuatu yang berbeda. Lah, nak wedi gampang terus nyolong-nyolong, nak payu kan gak masalah. Asal payu aja, tapi masalah di belakang. Nah, tapi kalau delian biasanya nggak melahirkan generasi yang baik. Terus rodo idiot anaknya macam-macam, mergo kurang warisan, kurang macam-macam. Terus melahirkan klon generasi pembohong, mergo biasa bodoni. Nak wani ya diresepseni. Kulo urun pokoke. Angger sing wani poligami tenanan, resepsi tak bayari. Tapi resepsi lho. Oh, coba wani wayah tok, ora wani napa? Tak undang kabeh sing ngaji Jalalain. Resepsi ya, tapi syaratnya napa? Wah, ya kondang tenan. Tak ben perang Brontoyuda. Lho, kula nu sering nggih diskusi ngoten. Karena tadi itu, aja sampai wong Islam janggal ambek nabinya. Mergo ciri khas nabi itu rasional paling tinggi. Itu tadi, kenapa Nabi punya istri banyak? Kenapa Nabi menyarankan punya anak banyak? Itu ulama tahu logikanya tadi. Kalau Anda kompetisi di satu kampung, Anda kalah populasi, pasti kalah tradisi. Suatu saat mereka akan dominasi. Tapi kalau kita yang menang, kita yang menciptakan tradisi. Karena kita orang baik, tradisi kita adalah sholat, baca tasbih, ngaji. Nah, setelah kita mayoritas ya tidak mendesak poligami. Karena tradisi ini sudah benar. Bahkan kalau kita istri banyak, anak banyak malah melahirkan masalah. Bapak wis nganggur kok anaknya akeh, kenapa pengangguran kan? Wong kiai ra kramat nek bojone akeh. Wes ngerti-ngerti ilang sitok, sitok putune buling-buling kuru-kuru cuwilik cilik, wes. Aneh-aneh wae. Tapi apapun itu kita tahu ya, logika sing dibangun para napa? Para napa? Nabi. Eling-eling ya, logika sing dibangun para napa? Nabi. Makanya kula nu anggere dijak ngrasani dukun rapati wani. Gara-gara gini iku, piye-piye awal-awale wong rohno nabi iku ya barokah dukun. Nggih barokah napa? Dukun. Meskipun kita tahu dulu dukun itu punya akses ke langit, sekarang enggak. Tapi tetap sebagian itu ya benar. Sampai sekarang pun sebagian itu ya benar. Wong pancen pangeran wis sugih. Sing fasik ya kadang duwe ilmu ik, sing wong saleh nggih gadah ilmu napa? Ik. Padha-padha. Pancen pangeran nggih ngoten niku, asal ijek ning donya itu sama kemungkinannya. Nabi Musa ya sekti tenan, tapi jenenge Balam yo sekti tenan. Pangeran profesional. Balam iku yo gento tenan, wong alim tapi gento. Angger disuap gelem. Disuap kon maksudno Nabi Musa. Dipasutno Nabi Musa bingung ning ora-ora 40 tahun. Pangeran sesuk Nabi Musa curiga, "Ya Allah, kula niki kekasih jenengan kok bingung 40 tahun gara-gara sinten?" Jawabe pangeran, "Mergo kowe dipasutno mbek Ismul A'zam." Sing maksudnya sinten? Balam jare pangeran. Lah kok mandi? Lho, aku wis janji sing nganggo Ismul A'zam tetep mandi senajan to korbane kowe. Pangeran profesional. Fir'aun nganti betah ramangan mergo dekne duwe asma bismillah. Rumangsamu Fir'aun gak duwe asma duwe. Nah, hizib boten tapi nak asma gadah ya bae. Ya pangeran profesional. Akhirnya Nabi Musa duka. Atas nama kula kekasih jenengan Balam aja pateni nak ra melet orang nggawa iman. Akhirnya dituruti pangeran, Balam matine mboten iman. Nah, jajal wong kafir-kafir, wong jaduk-jaduk sing ora tau salat. Tirakat kados sak miki teng India nggih jaduk-jaduk tenan, padahal mboten salat. Mergo ya tirakat. Sing santri maca hizib ya jaduk tenan. Lah sing wong abangan tirakat mbek sing santri mangan-mangan yo kalah tenan. Wong pangeran profesional, sing tirakat yo luwih mandi timbang sing mboten tirakat. Ya sing ngono sunnahe pangeran. Mau apa sampean? Wong pangerane wong akeh. Nak bener ya bener sing soleh, nak bener ya bener sing soleh. Ya seperti itu. Mulane kula nganti sakniki ini mboten pati wani nak komentari dukun ya ora mendesak nggih butuh dukun. Napa dukun iso bener, Gus? Ya iso bener, iso salah. Ora jelas jawabane. Ya kok padha kiai iso bener, iso salah. Nak pas tepaan perintah Allah ya bener, nak ora ya salah. Karena kita ini menghadapi sekian cerita Quran di mana ramalan-ramalane para dukun itu bener. Paham ya, ramalane para dukun itu napa? Bener. Pertama, Hiroklu ngerti nek ana nabi akhir zaman, piyambake nu ngipi ana wong sunat lungguh ning langit. Terus takok kancane Hazza, Hazza iku ahli nujum. Iku maknane piye? Sok ben sing mimpin, sing ngalahno kowe iku wong sing sunat. Didelok sak donya sing sunat. Ternyata sing diadat sunat ku wong Arab. Mergo wong Arab di sisa-sisa sunnahe Nabi sinten? Oh, nak ngono nabi ku wong Arab. Digoleki. Digoleki dadi gunjingan, krungu wong Medina, wong Ansor. Wes akhirnya krungu ana bayi sing jenenge Muhammad yang mulai cilik wis aneh. Wes diburu apa dibunuh mulai umur 9 tahun, 12 tahun wis diburu apa dibunuh. Abu Talib ngertine ya liwat pendeta Bukhair, ora liwat wong NU atau Muhammadiyah, rumangsamu liwat sapa? Aneh iku. Ya wis ngono kersane Pangeran apa apa kene. Kita wis mau nampa sampai saiki dalile maulid ya cek nganggo dalil Abu Lahab. Sampeyan delok teng kitab-kitab sing nyunatno maulid. Kitabe sinten mawon, mulai Sayyid Muhammad Habib Zain kula waca sedanten. Termasuk syarahe kitab Burdah. Babul Ihtifal bi Maulidin Nabi. Abu Lahab ku nak Senin siksane diringakno mergo pas lahirin Nabi dekne seneng merdekakno Suwaibah Al Aslamiyah. Akhirnya ulama, nak wong kafir hormat lahirin Nabi diringakno siksane, apa meneh wong Islam. Tapi hormat lah. Kemudian hormat itu wong nafsiri macem-macem. Sing mubalig ini kudu pengajian ngundang aku, nak ora orang maulidan. Nah, iku sing mulai subjektif, iki sing mulai subjektif. Nah, cara aku ya ora ngono, ciri khas hormat iku urun, ora diuruni, urun dhewe hormat. Aku hormat kok wong liya kon urunan, dekne sing pidato terus sing tok semulai. Lah, iku dekne bathinan, niku mboten jelas niku. Jadi cara kula yo terserah caranya masing-masing, sing penting mbuktekno nak seneng. Nak cara iku subjektif, ya cara iku subjektif. Orang punya caranya sendiri-sendiri. Ya wonten macam-macam. Tapi apapun itu sing digo dalil gini iku. Nggih masuk akal. Ngus pipi lahirnya Nabi ku alamat apik, mosok ora disambut. Kanjeng Nabi tapi ya lucu, kayak wong hebat lah ya lucu. Nate cerita ngeten niku lho paling tak kenang tenan. Nak Nabi niku cerdas tenan. Sahabat-sahabat itu gak pernah terlintas. Niki hadis sahih teng ngene Bukhari teng bab yo dalailil mukjizat ke dalailin nubuwah. Nabi nate guyon ngeten mbek para sahabat. Kowe ora tau mikir kena apa Allah jenakno aku Muhammad? Kan sinten, Sayyidah Aminah kan untuk ilham, wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadun apa? Hubba. Muhammad maknane wong sing di puji. Jare Kanjeng Nabi, "Hei sahabatku, kowe roh sebabe Allah milihno aku jeneng Muhammad?" Jare. "Napa ya Rasulullah?" "Ben wong kafir bingung." Jare. "Lah, kok saged bingung?" Yal'anuna mudhammaman wa yastamuna mudhammaman wa ana Muhammad. Kau Abu Jahal CS kan muangkel mbek Muhammad. Muhammad pembohong, Muhammad penipu. Padahal kalau mereka kan orang Arab, ngerti anane Muhammad orang yang dipuji. Jadi nak nyeluk bingung. Jadi Abu Lahab, Abu Jahal nak nyeluk Muhammad bingung. "Hei orang yang terpuji, kamu itu bohong," kan paradok kabeh. Jadi jare Kanjeng Nabi, delok lek Allah sayangi aku gawe jenenge bingungno wong kafir. Jadi Abu Jahal, "Hei orang terpuji, kamu bohong." Kan aneh, kata-kata itu urutannya kan aneh. "Hei orang terpuji, kamu bohong. Hei orang terpuji, kamu itu tidak bisa dipercaya." Kan aneh kabeh. Mulane jare Kanjeng Nabi, "Kowe roh kena apa aku dipilihno jenenge Muhammad? Mergo ben wong kafir iku bingung." Paham ya? Dia sing roh ya ulama, jadi pilihan jeneng Muhammad ku gak main-main. Ya akhirnya bingung. Kadzabta ya Muhammad. Kowe goroh ya orang yang terpuji, kan bingung kabeh. Jadi semuanya harus didesain sedemikian rupa oleh Pangeran. Ben Nabi dalam posisi sempurna. Mana kalau nanti saya kira ikhlas Mustafa jeneng Mustafa ya perkara niku. Misalnya aku ngamuk, "Mustafa santri elek," kan tak diterjemahkan, "He wong pilihan, kowe elek," kan aneh kabeh. Lalu kula cek gak terima perkara ini. Lah, sampean ndak sepaham saya, jadi terima wae. Jadi itu melukai perasaan kula itu. Tapi ya keben Pangeran Rahman ya ora apa-apa ngono wae. Tapi itu masalah. Ya tapi ra apa-apa. Mun mboten napa-napa. Oh, zaman akhir mboten napa-napa. Cuma sampean nek anak wis jenakno sing liya lah, sing opo ngono sing. Dieling-elingi, kita memang dalam Islam niku harus belajar banyak. Kula nate sinau teng Fathul Bari ngoten. Kita itu jangan terus darani pepes cara syariat dukun gak oleh dipercaya, terus kowe darani semua omongane dukun salah. Itu beratnya nanti kalau kamu melacak sejarah kesulitan. Bagaimanapun ada gosip-gosip tertentu, pertama sing gulirno niku dukun. Dan sebagian juga benar, nyatanya benar. Meskipun kita tidak wajib membenarkan, tidak wajib menyalahkan. Mulane zaman Nabi Sugeng nak ngendikan, nak ono Bani Israel cerita ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kamu jangan bilang tidak ya jangan bilang iya. Ke muni tidak engko nang bener, muni iya engko nang salah. Jadi kadang-kadang kita harus ngambil sikap ya seperti itu. Mulane bener Imam Malik. Nek ana wong alim ngomong, barno ra wis, kowe kono ya lanang, kowe ya lanang. Kadang-kadang seperti itu. Misalnya wong soleh jenis Mustafa Cooper. Wong kok kuliah ning Amerika, wong kok kuliah ning wong kafir, wong kok kuliah ning Australia, iku daerah wong kafir. Nak katut kafir piye? Ya mesti cara pandang dia seperti itu. Paham nggih? Dan itu nyata, sebagian kiai moh anake sekolah ning Amerika, ning Australia. Ana kiai sing wawasane luas, kowe seneng nak bumine Allah ning Amerika ora ana sing sujud. Kowe seneng nak bumine Allah ning Australia ora ana sing sujud. Ben ana wong Islam ning kono, ben bumine Allah keduman sujud. Meneng wae. Mulane wong alim sekali beda pandangan padha masuk akale. Kula nu ngaji fikih ngantos saniki mulang cacah sarang mahal ini sing mucal kula. Mahal iku kaul nganti 6. Kadang yo lucu kabeh tapi masuk akal. Mulane kok Imam Nawawi nak ngendikan salat jenazah iku mayite kudu kok ngarep. Ndekne ra alasan. Ditakoki kenapa? Ya karena hakadza wajadnahu salafan wa khalafan, kunane kuno nak ana salat mayit itu mayite kok ngarep, kita kok guri. Alasane apa? Ya pokoke ngono, disi-disi ngono. Terus tapi jare kaul sani jenazah kok guri ya oleh. Kenapa? Karena dia ada imam. Ya alasannya mau nggak imam kok wajib kok ngarep. Alasannya apa jajal? Memangnya dia imam Anda kok wajib nonggok ngarep? Jadi cara kaul sani nggak apa-apa sholat jenazah, jenazahnya kok guri. Dan misalnya sebenarnya Mustafa mati, ben ning omah, sholatnya ning masjid, Mustafa ben ning omah. Alasan kedua sholat gaib. Saiki wong Jogja, Jogja iku kulone Surabaya ta ora? Misale ana mayit mati ning Surabaya, wong Jogja oleh sholat gaib ta ora? Oleh, iku mayite kok ngarep ta guri? Guri. Ya masuk akal. Jadi wong nek debat antar ulama iku masuk akal kabeh. Tapi kan yo aneh misalnya di masjid jenazah kok guri terus wong do salat. Tapi nak mbok arani wajib kok ngarep alasanmu opo? Ora imam kok wajib. Ya mulane bener Imam Nawawi nek takoki kenapa jenazah kok ngarep? Hakadza wajadnahu salafan wa khalafan. Wis kunane kuno nak jenazah ono iku kok ngarep. Tapi mbok takoki sebab apa ya ora usah sebab. Tapi sekarang di Arab Saudi mulai seperti itu. Riyen zaman bapak, zaman mbah niku kalau jenazah ditakok ning pinggire multazam untuk sholat apa? Sholat napa? Jenazah. Kula tesih gadah kitab-kitabe sing sakniki mboten. Wong mati-mati tetep dakok ning kamar mayit, tapi tiap sholat ana sholat napa? Jenazah. Tapi nak ning kene mbok praktekno wong mesti masih apa? Yo geger lah. Kiai pas-pasan ae praktek aneh wis. Mesti taqabbal wa minna minkum taqabbal ya kan. Tapi tetap saya pastikan kamu jangan punya alasan secara syar'i terus kamu bilang memang zaman Nabi ngeten, Anda keliru karena bener Imam Nawawi mau wajadna dzalika salafan, ya sudah memang seperti itu kita temukan. Tapi kalau darani ada alasan sekali ke alasan digugat. Coba alasannya apa kok harus di depan? Alasannya apa Jajal? Imam ndak imam. Coba alasan apa? Kan gak ada alasan kan? Alasannya pokoknya kan. Tapi ditentang oleh sholat gaib tadi. Sholat gaib kan. Kalau sholat goib jenazah harus di depan, berarti orang Jogja hanya boleh nyolati orang goib, orang Banyumas, orang Jakarta. Nah, sing mati Surabaya, berhubung guru kami di belakang kami, maka nggak perlu sholat jenazah. Ya ora ono ngono iku, ya ora ono. Jadi kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian madhab yang ada kemungkinan khilaf. Tapi alasannya masuk akal. Nah, tentu yang khilaf ini nggak ada mansus, yang nggak ada nas dari Rasulullah. Kalau ada nas, maka tunduk dengan nas. Memang aturannya ulama seperti itu. Jika nggak ada nas dari Nabi, maka ulama boleh berpolemik. Kalau nggak ada nas dari Nabi. Tapi kalau ada nas dari Nabi, maka tunduk. Mulane ketika apa, Imam Syafi'i, "إذا صح الحديث فاضرب قولي دون الحائط." Jika ada hadis sahih, maka pendapat saya buang, benturkan dengan tembok. Maksudnya, jangan pernah Anda membenturkan pendapat saya dengan hadis sahih. Asal itu hadis sahih, tinggalkan pendapat saya. Tentu Imam Syafi'i hati-hati untuk berpendapat karena takut berhadapan-hadapan dengan hadis apa? Dengan hadis apa? Sahih. Karena kalau sama-sama ulama itu pasti alasannya itu sama-sama masuk akal. Ya seperti tadi. Bocah kok kuliah ning Australia, daerah wong kafir. Kok nak katut kafir piye? Tapi kalau dibalik, kapan di sana ada orang muslim kalau kita melarang orang muslim ke sana? Ayo, podo-podo ekstrim kan? Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika, baru kayak mahasiswa, baru kayak orang merantau, ya ndak? Nggih mboten? Kowe seneng bumine Allah ora digo sujud? Seneng mboten? Enggak kan? Kalau enggak seneng, ya sudah, biar ada yang di sana. Ya sudah, seperti itu debatnya ulama, seperti itu. Ya pasti seperti itu karena sama-sama mungkin. Ya sama-sama mungkin. Ya podo-podo masuk akal, pancen podo pinter ya. Itu banyak ulama yang kalau tawaf itu, kalau itikaf di Masjid Haram itu di belakang. Ono nak itikaf nggo ngarep, ono sing nggo mburi. Sing sitok afdal para Ka'bah, mergo nggon mustajab. Sing ulama sing nggo mburi ya malas akal. Aku iku isin awakku sing akeh dosane iku para Ka'bah. Nah, kowe ra isin ya tenang ae. Repot. Dadi ana wali mergo nak salat ora tau ning jero masjid. Dia diangkat wali itu karena sholat nggak pernah di dalam masjid. Tapi aja tiru loh. Ketika ditanya, "لماذا لا تدخل المسجد؟" "إني أستحي من ربي أن يتلطخ المسجد بذنبي." Aku iku isin mbek Pangeran, nak tempat sing suci iku kena dosaku. Dene kowe wong ndablek ya tenang ae. Piye gitu? Masuk akal. Mulane aku itikaf ning arep tau ning guri tau. Ning arep yo anut wali, ning guri yo anut wali. Wong kadung pinter dadi wis kadung pinter, pas ning arep yo alasan, ning guri. Lah, kowe ora perlu alasan, wis wong penak, malah wong bodoh mergo ora ana alasan, Pangeran maklumi, swarga ngono wae, malah penak. Itu banyak itu. Sinten, Muhammad bin Munkadir muridnya Jabir. Jabir itu sahabat. Jabir bin Abdillah itu sahabat. Ben sampean sering biasa fikih. Karena kula mun kadung dikenal riyen sederenge kula nekuni tafsir itu dikenal Al-Faqih. Mang saya spesial ngaji fikih dulu. Sampai sekarang pun sama masih ngajar Mahalli. Itu Jabir bin Abdillah. Jabir itu punya murid alim namanya Muhammad bin Munkadir, itu yang sering dikutip I'anatut Thalibin. Itu kalau ada orang fasik misalnya mati mergo nopo jenenge, secara zaman akhir ini mati pakai nopo? Oplosan Mustafa roh dene mati nganggo nopo? Itu dia pasti datang. Sebagian ulama berpandangan sebaiknya orang yang mati dengan cara fasik itu jangan disolati. Mari ndase gede. Karena kalau disolati nanti dikira wong alim itu ternyata sama saja. Sing soleh disolati, yang fasik. Biar ada efek jera, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati. Yang nyolati yang orang biasa. Mau guguro kewajiban nak wong Islam kudu nopo? Bagaimanapun dia kan orang nopo? Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir itu tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, "Kenapa Anda nyolati orang itu?" Jadi, "إني أستحي من الله." Saya itu malu dengan Allah karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati, seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati dia ini urusannya aku isin mbek Pangeran. Ya sudah, akhirnya dia nyolati. Saya cara fikih, sampai yang sering dengar fikih kan gini, misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan, kalau maling lagi kaki kiri, nggih, maling lagi. Tangan kiri. Maling lagi kaki kanan, kan diketok apa? Selang-seling. Nah, itu debat. Jadi lucu debatnya Abu Bakar sama Sidina Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari pergelangan. Dari Sidina Ali ora. Drijine ae diketok sebagian, tapi aja kabeh. Sidina Ali ya lucu wong. Pancen lucu, masyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat, tapi fihi du'aba. Mari nak omong ra serius. Tapi nak masuk akal ini alasan. Ketika digugat terus, dia alasan masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangane kanan sak napa pergelangan, terus engko entek diketok kabeh. Mulai muni istahi, kula nu apal takbir. Inni astahi minallah. Ayyada ar-rajul la yastanji. Aku iku sok ben isin mbek Pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak salat iku piye? Sing nyawiki iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong itu wajib sholat. Carane saya sholat kudu cawik istinja. Lah nek mbok kethoki kabeh pe istinja ambek opo? Rubah. Dulu wis koyo permanen menjadi keputusan bareng Sayyidina Ali ge statement. Wong wajib istinja, nek ape salat. Lah nek mbok kethoki kabeh terus mbok sisakno driji-driji loro tapi ora ben kena nggo cawik. Mulane wong alim iku wis yo alim terus aku tak terus. Jeneng wong Sayyidina Ali alim tenan. Dadi ya tapi ya guyon den. Gawane cara guyon kene, cara Mustafa bantahan mbek kula. Pethoki kabeh sowan wong penggane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gampangane kira-kira iku niku cara guyon niku. Ya wis kethoki kabeh aku ya kok cawiki kowe. Lah ilmu itu seperti itu. Kula niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilafatus sahabat. Di debat sahabat itu kalau di sejarah mulai Abu Bakar, Umar, karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang ini kelihatan ya sama-sama mutu karena ya itu tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karuan. Ilmu kondi ngono, pancen kira tau ngaji. Ngaji takrib geger ra karuan. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngembarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhan iso salat. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoke kethoki drijine loro ta telu lah, pokoke barno sebagian ben digo apa? Istinja. Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama be ulama nak guyon gejlokan niku ya masuk akal ya gejlokan ya lucu-lucu dhisik. Karena mereka bacanya banyak, yaitu tadi. Banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan, itu usul Sayyidina Umar termasuk yang usul, Abu Darda disurati. Terus sinten sing terkenal itu Salman Al-Farisi disurati. Sekarang Mekah sudah kita kuasai. Mbok yao kamu ke Mekah, Anda bisa itikaf, bisa sholat, dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar Mekah. Tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar, kowe iku kok aneh. Paling aku nak ning Mekah mau iso itikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam. Akhirnya Abu Darda hijrah teng Palestina. Salman Al-Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebaro Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih Cina. Karena menganggap mereka nggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi ono sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup. Ya sudah, akhirnya ono sing berpendapat Mekah hidup teng Mekah, ono sing berpendapat harus menyebarkan Islam. Mulane koyo kowe ra kaji kuwi wis bener. Selain ra kelar, biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora moro Mekah, cukup ning Indonesia. Ya bener nak menawa wali, paham nggih. Sementing nak takoki pangeran dia alasan. Mus ora kaji. Alasan pertama jelas Gusti, maksudnya. Maksudnya enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua sing nyujudi Mekah pun kathah. Lah anak kampung kula niku jarang. Pun niki mawon kula rumat. Nah, itu bagus. Kaya Abi Darda kone Mekah ra gelem malah pindah teng pundi? Teng Palestina. Ya macam-macam sahabat. Ya padha-padha masuk akal. Nggih mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah, kula suwun kados Fir'aun niku dunyane haram, nyatane nglahirno bojo sing solihah, anake sing solihah. Mergo ketika tiyang niku soleh solihah, niku donya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetep ilallah wa ilallah wa fillah. Tetep orientasi niku fillah. Padha-padha demi napa? Demi napa? Pangeran. Tapi nak tiyang niku wis bejat, mbok mangan barang halal lah dadine ya haram. Mergo orientasine niku i'rad mengo saking napa? Mengo saking Allah. Pun nggih eling-eling, dadi nggih pokoke ngoten niku pun. Walamma balagha ashuddahu tumuti waqalatum ra'ati fir'auna qurratu li fabasurat disebut ini wa asbaha fuadu ummi Musa. Wa asbaha lan dadi apa fuadu ummi Musa, apa atine Nabi Musa. Lama amilat atine ibuke Nabi Musa. Lama amilat alimat semangsane ngerti sapa ummi Musa biltiqatihi kelawan ketemune Musa. Maksudnya ditemuk Fir'aun. Farigon iku sing kosong, maksudnya kosong iling-ilingan mimma sing perkara siwa kang saliyane Musa. Dadi ditenggelamno iku ben ra kecekel Fir'aun, malah sing nemu Fir'aun. Fir'aun iku niat mateni bayi Bani Israel. Malah sing lakone di rumah. Nah iya, sing ora calon pengrusak dipateni, sing jan sok ben ngrusak Fir'aun malah di rumah. Nah iya, nungale koyo wong kadang ngono iku. Sing bojo maslahat dipekat, sing dadi bencana malah dikawin. Ya pancen nasib elek. Mergawe sing mestine barokah ditinggalno, sing spekulasi mari bangkrut dilakoni. Ya pancen bakat melarat ngono iku wis ora kena diiku. Ya wis terang ngono iku. Wis bakat berarti bakat apa? Ya bakat melarat sekarang terusno ngono wae wis bakat. Ini sedene kelakuan mukhaffafatun minas sakila wasmuhati isime ini ku mahdhufun den buang. Ai innaha tegese sak temene Ummi Musa iku kadat meh-meh sapa Ummi Musa la tubdi. Iku yektine ngetokno sapa Ummi Musa bihi kelawan Musa. Ai bi anau tegese kelan sak temene Musa iku ibnuha, iku anake dekne. Dadi meh dekne ngaku niku anak kula, laula arbatna umpama ora ngunci ingsun ala qalbiha. Ing atase atine atine sinten Ummi Musa bisabri lan sabar. Sakan nahu tegese nanangno ingsun hu ing hu ing fuada hu ing qalbiha nggih hu ing qalbiha hu ing niki lho ala qalbiha niki. Atine tak tenangno litakuna supaya ana sapa Ummi Musa iku minal mukminina setengah saking wong mukmin al musaddiqina tegese wong sing benerno kabeh biwa'dillahi lan janjine Allah. Wa jawabu laula tijabe laula iku dalan nunjukno ali ngatasé jawab apa ma perkara qoblahu kang sedurunge laula, qoblahu kang sedurunge laula. Niki nggih kula pun janji nggih. Kula niku kan gek Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah kathah tambah napa sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh padha ora rohe sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon nggih nek donga ya ora usah tenanan, tenanan ya apik ora ya apik. Mergo pangeran mesti napa pirsa. Dadi tenanan iku ikhlase, nek ndonga ora usah tenanan, sing tenanan apa? Mergi cara hikam niku termasuk ngeten. Hikam niku yang ngarang hikam niku jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi niku muridnya Abdul Hasan napa? Asy-Syadzili. Kula niku sinau hikam mulai riyen pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Nggih tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid ya aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin, baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mok pisan tok, anggere ape donga neh. Lho pangeran ijek eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ighfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe Multazam pe donga. Lho, donga aku wingi ya Pangeran cek eling. Ya wis ra sida donga. Wah, anggere ape dongane, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape dongane. Kan cek eling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga ya seling to Gusti, ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong-wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam madhabe ngoten. Wa inna ma yunabba wa amsne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alif lali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan lali. Wong ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omongi. Lho, cara kowe diutang ditagih terus ijek eling, ijek eling. Dadi hikam madhabe unik. Ya tapi udah wali ya tetep napa? Wali. Wali wis keliru tetep wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali, wis ra bakat. Tapi ojo gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya ojo napa? Gawe-gawe. Iki kula iki sering diprotes itu. Gus, ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga? Wingi situ. Kok ora donga nah? Celeng. Kadang kula yang ngerasa dosa, tapi piye, kadang tengah ati ngoten ya akhirnya ya ora roh. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener, dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, semuanya donga sampean donga, semuanya donga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk Thoriqoh Muktabarah selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah napa Syadziliyah. Lah, Syadziliyah itu nggih hikam niku meneh, mergo hikam sing aran Abul Abbas Al-Mursi, muridnya Abil Hasan napa Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab napa hikam. Sampai diarani hikam atau iya. Madhabe napa atau iya. Mergo atau iya itu maknane sing aran napa Ibnu Athaillah, disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet nggih mboten. Ya wong waras ngoten mawon. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda mek waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh kan? Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. Mana'aka an tadda'iya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, saya aku milik saya boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, saya aku milik saya boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja tidak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan suul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, oh wong ngono iku mesti suul khotimah. Lho, sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wong ora oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi. Donga kok terus, koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo ora asli, Gus, ora asli. Wong anut-anut kan mboten napa. Dadi ini kula waca kalih mawon nggih kenangan kula ben dadi nggih kenangan kula napa makalah sanggeng napa hikam ya. Nggih kula waca Arabe mawon engko napa. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Kula nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afa yubihulaka antatta iya wasfa huwa wa rabbul alamin. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa. wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud tiyang wong iku mesti celaka. Nyelakano orang itu hak sinten? Hak ya Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga enggak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak ya Allah, sudah ndak itu. Terus ngendikane beliau ini إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, أنطقني كرمك, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya Hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus ra wani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare Hikam, Gusti, kula nak eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nak eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dinut wong ngono niku wis dinut. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nak eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك. وكلما آيستني أوصافي أطمعتني منتك. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan atau peparinge jenengan. Terus beliau disyarah-syarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak. Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik, ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene ngene ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno Pangeran, kados sinten, Sayyidina Umar. Sunan Kalijogo ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Itu وكلما آيستني أوصافي, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa jenengan. Jadi intinya kalau suwun, khasnya madhab Syadzili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya. Ini rumah tenan nggih. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita tidak tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Syadziliyah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat, bar sholat subuh, matur nuwun Gusti, tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti, tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir buat ditampa apa ora, eling terus. Nanti setelah duhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marem, mungkin duhurku salah, terus ba'diyah, bar ba'diyah kok sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah. Saking syukur kula. Niku dhuwur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula, perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi Pangeran ora marem. Kurange, tapi kurange niat elek. Kayak Pangeran polisi, ngono, Pangeran ora nampa, kurang ngene kurang. Pangeran ora duwe watak ngoten. Enggak terlalu prosedur, ngger wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan, kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, dlamakan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut madhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasan ulama iki masuk akal. Saiki nak diwalik. Ana Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukume kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota 7 apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul sani. Lah iya nggo murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah ya sing digo murtad ora usah sarat, kok sing sujud go Pangeran. Nggo syarat. Nah, ngono ora usah syarat, anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo, dadi mulane ulama yo macem-macem. Mane kok jangan aku ilmune sakit. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Ngopo kok ora roh, maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan ning kono, katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah, kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu a'lam ya ya mungkin naik HP, mungkin naik ora, wallahu a'lam, supaya donga supaya HP. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gojlokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel menyebut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku kekasih Pangeran. Mosok dipateni. هل رأيت الخليل يميت خليله. Ono kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu, Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara cara Israel wis menarik. Akhirnya balik. Balik teng Pangeran, "Gusti, أمرتني إلى عبد لا يريد الموت ويقول هل رأيت الخليل يميت خليله." Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang nggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih membunuh kekasihnya? Cara Israel masuk akal, iso mikir juga Israel. Cara dia masuk akal. Jawab Allah ini. قل له jadi katakan pada Ibrahim, هل رأيت الخليل يكره أن يلقى خليله. Ibrahim kandani, ono tah kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih? Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang nggak siap ketemu kekasihnya? Jadi malah Israel marah Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya mati saya kira apa. Nah, itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyok-koyok logika Ibrahim itu masuk masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tah kekasih ra siap ketemu kasihnya? Nah, kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab kitab khilafah, ya, kitab-kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Jika Habib Zain mangke semua ulama itu rujukannya kitab Nawah Mahalli. Ya karena tadi yang nggak ada nas ya, saya ulang lagi, yang nggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal tadi. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Kowe wani kok jenazah mbok guri? Nak kemen تقبل الله منا ومنكم تقبل الله. يا كريم pasti dianggap, oh, kiai sableng. Jenazah iki kok apa? Nguri. Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat goib tapi mayatnya sudah nggak di depan, nggak di depannya sudah. Kalau menangi riyen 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 tentang buku-buku mayat itu di, tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu apa? Terlalu banyak dan sering. Musim haji tok wong piro wae keselen kok no.